Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibni Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala amma ba'du. Para hadirin, kula namung cerita. Amal sing paling bagus nggih niku loman. Kanjeng Nabi dawuh as-sakhi qoribun ilallah wa qoribun ilal jannah wa qoribun ilan nas wa ba'idun minan nar. Jadi wong loman niku mesti cedek nang Gusti Allah, cedek nang swarga, cedek nang padha manungsa ne adoh sangka dene neraka. Malah enten dawuh as-sakhi al-jahil afdalu minal abid al-bakhil. Bodoh loman iku luweh utama tinimbangane ahli ibadah tapi napa meleki. Nggih den cerita. Kabeh wong dipanggil nang swarga tapi nggawa cathetane bukune amale dhewe-dhewe. Panggilane salamun alaikum tibatum fadkhuluha khalidin. Panggilane ngoten. Wis mlebu nang swarga. Ten gene pintu swarga ana penjagane swarga jenenge malaikat ridwan. Mlebu swarga lan ora apa jare malaikat ridwan. Ridwan niku maknane oleh ridane Gusti Allah. Muga-muga kula kalih panjenengan ya oleh ridane Gusti Allah. Niki sing dijaluk wonten. Dibayen ten tiyang dipapak kali malaikat ridwan. Kanthi nang swarga nggih. Aku ndelok icatetane bukumu. Catetan diaturno. Bareng didiloki luar biasa api sangang puluh songo elek emek siji angel ndelek totalan ngoten iku angel. Ngenten iki malaikat ridwan dawuh cekne gak kecewa
merko awakmu umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibuku wa ummatuhu khairul umam. Ing rene kene iki bagus-baguse umat Kanjeng Nabi 99 iki nilai sing paling dhuwur, tapi kurang siji iki sampurna. Tenggriki malaikat ndelek nang pundiye umat Kanjeng Nabi gak padha karo umat liyane. Mlaku-mlaku bek menawa ana wong buka bukune duwe luwian jaluken siji. Dadi sing dereng berangkat ne padha buka bukune dhewe-dhewe. Tibake cok wong diparani gadah luwian akang. Jawabe ana sing gak tepak, masih luweh ya kata meh-meh nang. Dibae nggo kene ya aja ana wong mlegi ae. Mpun mumet golek luwian gak hasil. Akhire ana wong tenguk-tenguk diparani. Kitabe gak dibuka. Lha napa sampean bukune kok mesti dibuka? Jawabe tepat. Aras-arasen. Lha napa kok aras-arasen? Lah ya napa? Buku kula niki catetane eleke 99 apike mesitu. Masih arek ana petene elek ya mau buka. Kudu diopo. Sampeyan iki lho lan apa takon-takon. Lho, ngeten lho. Kula niki wae nrewetek delek jangkepan. Sing sampeyan maksud apik kula niku 99 elek kula mesitu. Kengken nyampurna no angger wong duwe luwian kula jaluk boten angsal. Jarene wong sing eleke 99 pun saniki ndawak tukar kali kula. Sing sampean maksud ana apa? Apik kula sitok niki sampean pek. Elek sampean sitok tak pek. Ih boten tukar tambah niki pokoke tukar. Sampai ini sing sampai maksud ya nang cek nang wis jare ngoten lho nggih. Sing nang neraka ya cek nang nang neraka, sing nang swarga cek nang nang swarga. Gak mbulet tae ngeten iki. Nggih gelo nggih sing dimaini ku. Bareng wis ijol catetan resmi wong sing eleke 99 dadi 100, wong sing apike 99 dadi 100. Pun sampean budal salaman bareng kepethuk malaikat ridhoan wis jangkep sampun dideloki. Kon oleh ndi cerita malian kula ngloyong ndelek luwian niku mboten hasil. Suwe-suwe nanti yang mboten duwe luwian elek 99 apike mek siji dimehno kula elek kula siji dijaluk. Dilokno mek malaikat ridhoan kok mentolo raimu ya. Dan
kok mentolo raimu api masih itu dipek bisa wis awakmu kata lebono suarga disit sing gemaikon celuk nerene ngoten ning ya Allah melane sampean nek duwe titik duwe dijaluk wong weno bapak kudu duwe akeh luman niku ngoten niku gak peduli mek situk di mek bareng tenggene mulai kadri tuan takoni bener apik musi jika menunggu nggih elek iki siji kabeh nggih sing kok karepne cek nang pun mboten bulet nek ngono aku gak wani aku wedi karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dijak sowan nang Kanjeng Nabi bareng-bareng ambek malaikat rinduan diatur nong dibae Kanjeng Nabi niku nilai dinilai aku wis tau dawuh as-sakhi qoribun ilallah wa qoribun ilan nas wa ba'idun minan nar ing rene kon apikmu cakep satus tapi kalah loman ambek wong sing eleke satus lerana kene aja buta kaya sini-sini bareng tiba sing dunggahno swarga niku sing loman dadi Gusti Allah niku mulya no wong gak didilok apa-apa ni didilok antarane loman lan medhi kemuka loman kabeh. Iki nilai pertama loman. Nomor loro sembahyang limang waktu niku nilai nggih. Kanjeng Nabi wis dawuh man hafidha alas sholawatil khomsi akramahullahu ta'ala bi khomsi khisolin sopo sing bagusi sembayang limang waktu dimulyakno karo Gusti Allah limang perkara siji uripe gak kangelan nomor loro gak ono pitakon kubur nomor telu iso nrimo kitab nganggo tangan tengen nomor papat iso liwat siratal mustaqim kaya kilat nomor limo dakhalal jannah bighairi hisab. Iki nilai sing nomor loro. Nilai sing nomor telu arang wong lakoni ngene ku silaturahmi. Kanjeng Nabi nek dawuh tingkat sing nomor telu niki af sussalam wasilul arham wa at'imut ta'am wa sallu billaili wan nasuniyam tadkhulul jannata bisalam absus salam niku ayo nyebarno
lakon selamat. Nggih. Boten kok anggar petuk wong assalamualaikum boten. Ana. Absalam niku nyebarno tingkah laku sing marai selamat dunya lan akhirat. Niki absalam. Engko nggok pasal anggar wong julu isalam. Sing dulu isalam gak ngerti. Assalamualaikum kan apa? Jadi absis salam niki menyebarkan amal perbuatan untuk selamat di dunia sampai selamat enggak akhirat. Wasilul alham nomor roh sregep silaturahmi nomor telu wa at'imut ta'am seneng ngemai panganan nanggone wong sing butuh sing angel wa sallu bilaili wan nasuniam nek usume wong turu tangiyo terus sembahyang wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'asaka rabbuka maqaman mahmudah. Nek bengi sebagian waktu loh gonono sembahyang tahajud senajan sembahyang tahajud iku hukumi sunnah asa ayyab asa karabuka maqaman mahmudah awakmu dibalingi kakuripan makin tua makin bahagia makin tua makin terpuji.